Iya. Jadi sampean jangan semena-mena, sampean wis duwe bojo, sampean wis payu terus sampean golek liyane. Ora. Ya kabeh mung karo. Kesane anak bojo sing ning omah wis ngenteni ya Mas ya. Gayane omongane bakul tempe. Ya. Ki nyanyine sampe dikacani sapa? Kalau cah loro nangis kowe ora takut sapa? Cah telu sak putri. Ayo Mbak Putri. Oh, ini benda. Pripun benda? Nak pelaku macak korban iki. Aduh piye kuwi? Anu, Bu ra iso Bu. pelaku macak korban Penekno blimbing kuwe. duduk. Ora iso Mas. Apa? Wo, anu. Move on. Heeh, move on. Oke. Anu to kimcil kepolen to Bu. Kim Move on kita. move on, celing. Move on. Ya. Move on Ya. koyo. Terima kasih Bu Indah.